sowan teng mriki. Terus mak teng mriki niku Kyai Hamid duka nembe wiridan duka napa Kyai Hamid kan wiridane dawa. Mboten miyos-miyos Kyai Hamid niku. Terus abah kula niku terus gembor-gembor, ya Allah, nasibe wong nek elek, nasibe wong nek atine kotor ngene iki, sowan wali gak ditemoni. Niku buatre ra karuan. Kyai Hamid terus miyos. Aja ngono Anda. Bar salaman abah kula niku to kan. Anu ndaku rene iki penting. Menapa? Sampai nak ngerti dhewe aku iki mubalek. Atau kiai tapi mubalek. Dadi ora kok mubalek ana mubalek kiai ana kiai mubalek. Artine diundang kiai nalika tablek niku ya wonten ana sing kiai iso tablek niku. Aku iku kan gak pantes mosok arep ngeki mauizah hasanah nyampekno dawuh Kanjeng Rasul gelantungan numpak bis gak pantes. Lah terus yo aku jalukno sampean kan wong pareke Gusti Allah. Jalukno supaya aku duwe mobil ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin banyak yang tidak terpikir oleh kita, kenapa pemimpin agung kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari lahirnya. Sementara penerus perjuangannya seperti almarhum wal maghfurlah Kiai Abdul Hamid tidak diperingati hari lahirnya tapi hari wafatnya. Apa karena Gus Idris tidak tahu hari lahirnya Mbah Hamid? Setahu saya di dunia ini hanya 3 orang, setahu saya, yang diperingati hari lahirnya. Pertama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Isa dengan istilah Natal itu. Jadi Natal itu muludannya orang Nasrani. Jadi kalau kita bilang selamat Natal ya enggak apa-apa, muludan ngono ae kok. Yang ketiga adalah yang harum namanya itu, yang April nanti diperingati itu, Raden Ajeng Kartini. Yang diperingati hari lahirnya adalah orang-orang yang kelahirannya menandai zaman, menandai sejarah. Dulu sebelum ada Raden Ajeng Kartini tidak ada perempuan sekolah. Jadi di Indonesia ini sebelum Raden Ajeng Kartini belum ada perempuan yang sekolah, yang konangan, yang ketahuan ya, yang tidak ketahuan wallahu alam, yang ketahuan tidak ada. Setelah Raden Ajeng Kartini mendirikan sekolah kepandaian putri SKP, mulailah di situ wanita-wanita pada sekolah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih-lebih lagi sebelum Kanjeng Nabi lahir, sebelum ada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dunia ini gelap gulita. Kelahiran Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam menandai zaman terang benderang setelah kegelapan. Kenapa kok Kiai Abdul Hamid kok tidak diperingati mulut lahirnya? Atau Kanjeng Nabi kok tidak pernah dikholi? Kholi ini bid'ah.
Ya, kalau ini bid'ah, seperti hisab segala macam itu bid'ah itu. Sekolahan, madrasah, ibaratnya pesantren bid'ah kabeh. Wong zaman Kanjeng Nabi ra ono. Kalau kiai-kiai, ulama-ulama yang disebut warasatul anbiya, kenapa kok yang diperingati hari wafatnya? Soalnya kecuali Kanjeng Nabi itu durung karuan, meskipun kiai itu belum karuan. Mergo survei membuktikan banyak yang semula itu kiai bareng wis meh dadi wali pindah profesi. Lho nggih napa mboten nggih? Dadi durung karuan, mulane bapak kula Kiai Bisri Mustafa Allahyarham niku kancane Kiai Abdul Hamid niku wanti-wanti kali kula. Aja sok ngelem wong sing isih urip. Senajan Pak Saifullah kaya ngono gantenge, brengose apike ngono, janjine kaya ngono indahe. Aja mbok lem-lem nemen-nemen ya. Engko nek kena ngain gak kuat. Jadi sampean mboten usah mbayangno nglamun. Wah iku kok hebate ngono ya kiai kuwi. Engko nek wafat aku tak dadi ketua panitia khole. Hati-hati sampean. Engko bareng sedurung wafat ki ambake pun pindah maklaran. Napa sampean sida dadi ketua panitia khole. Ngekholi mawon wis emoh. Iki to. Dadi dinteni sik ngantek tutup buku. Nek wis tutup buku kaya Mbah Hamid ternyata anjene pemimpin temenanan, istiqomahe ngantek wafat. Mulane kula niku yakin mbolokin nek kaya Kiai Hamid, kiai sing dikholi ngeten menika mesti waliyun min auliyaillah. Waliyun min auliyaillah. Wali niku napa? Wali sampai niku mriki negara wali. Kabare ning Jawa Timur iki wali ana 200-an. Nek ning Jawa Tengah mok 57 mbah pira. Niku mbah termasuk kula duka mboten niku mboten. Kabare isune niku sampai mboten wali kudu wali niku cara Arab kata-katae menurut tafsir konvensional niku wali niku ana sing maknani kekasih, ana sing maknani penolong. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Itu penolong-penolong atau kekasih-kekasih Gusti Allah. Kula gadah makna dhewe asli kula ki Mbak. Menurut keyakinan kula paling tepat niki. Timbangane tafsir-tafsir liyane. Lho menurut kula kok menurut kula wali ini maknane bala. Ngerti bala jenengan? Mboten teman. Bala itu idiom peperangan itu. Bala atau musuh. Kalau tidak bala ya musuh. Bala aja ditembak. Musuh tembak. Bala kanca dhewe. Musuh. Dadi ora ana bala kok nembak bala ora ana. Ana sampeyan tumon bala nembak bala. Nanti tumon. Oh. Sampeyan ketinggalan info. Onten bala nembak bala. Zaman perang Teluk Amerika karo Inggris niku bala nglawan Saddam Hussein.
Suatu ketika kok tentara Amerika nembak tentara Inggris. Namine kecelakaan. Dadi nek ana bala kok tukaran karo bala niku kecelakaan. Wong Islam karo wong Islam kok tukaran. Mergo wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum auliya'u ba'din. Wong mukmin lanang, wong mukmin wedon itu satu sama lain adalah bolo. Nek ana wong Islam tukaran karo wong Islam jenenge kecelakaan. Utawa salah satu atau kedua-duanya ora tahu maca Quran. Utawa ya maca Quran tapi ora paham Al-Quran. Paham jenengan? Bolo. Kula kok muni nek bolo niku makna sing paling pas. Mergo wonten hadis menika sing sapa-sapa sing wani-wani karo auliyaku, aku ngumumno perang kepadanya. Lho. Ya oleh sapa-sapa sing wani-wani karo bolone Gusti Allah wis merohi ngono ae. Lara kabeh sampean. Dadi balane wakil gubernur ae wis sektine ra karuan. Apa meneh kok balane Gusti Allah. Balane nek dibalani Gusti Allah, malaikat melok balani. Nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhir. Jadi Mbah Hamid niki wali, jawani-wani sampeyan. Wali min auliyaillah, putrane mbah. Wong durung tutup buku. Nek kula wani, Mbah Hamid kula wani. Wong wali niku gampang kok jen. Nek ndelok Quran lho, nek ndelok Quran wali niku gampang. Sampeyan niku dadi wali niku karek sithik tok. Sithik ngono. Sampeyan tambahi sampeyan sithik ngoten mau dadi wali sampeyan. Wali niku cirine nek cara Quran, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Ciri-cirine wali niku ora duwe wedi, ora duwe rasa susah. Jadi nek wonten sampean kok krungu kabar ning gone Jombang ana wali cilik jenenge Ponari. Wis ora usah tes wis ngawur ngono ae ngawur. Krungu ana kiai. Wah, lakune anune barang ya apik, masyaallah. Iso ngundang manuk barang. Manuk mabur diundang iso. Iku wali apa ora? Malah iso mlaku ning dhuwure kali. Mbah ngisore ana watune mbah ora mbak aku. Terus sampean ragu-ragu wali apa ora? Sampean tes mon, sampean kandhani. Mbah, niki kabare senajan BBM mudhun. Niki sedelok engkas ajeng mundhak malih luwih dhuwur. Lho iya. Emeh mundhak meneh. Masyaallah. Wis dudu wali ngono ae. Wali perkara BBM mundhak kok ya susah iku lha apa. Wali niku diweden-wedeni malaikat mungkar nangkir mawon mboten wedi kok. Syekh Abdul Qadir Jailani niku ngendika kok umpama oleh, kok umpama mungkin kowe kabeh iki nek mati tak tutno ku. Aku sing ngadepi mungkar nangkir. Nek takok-takok kowe rasa jawab, aku tak sing jawab. Bapak kula Kyai Bisri Mustofa niki gawene sowan mriki ora trimo njaluk donga tapi nggodani Kyai Hamid barang niku. Kyai Hamid. Bapak kula Allah yarham Kyai Bisri. Niku nate mriki wadul kalih Kyai Hamid. Niki kula selani sithik nang nek ora urut sampeyan elingake nggih, kula mau ngomong apa ngono. Sowan teng mriki. Terus mak. Teng mriki niku Kyai Hamid duka nembe wiridan duka napa Kyai Hamid kan wiridane dawa. Mboten miyos-miyos Kyai Hamid niku. Terus abah kula niku terus gembor-gembor, ya Allah, nasibe wong nek elek, nasibe wong nek atine kotor ngene iki, sowan wali gak ditemoni.
Niku buatre ra karuan. Kiai Hamid terus miyos. Aja ngono Anda. Bar salaman abah kula niku to kan. Anu ndaku rene iki penting. Menapa? Sampai nak ngerti dhewe aku iki mubalek. Atau kiai tapi mubalek. Dadi ora kok mubalek ana mubalek kiai ana kiai mubalek. Artine diundang kiai nalika tablek niku ya wonten ana sing kiai iso tablek niku. Aku iku kan gak pantes mosok arep ngeki mauizah hasanah nyampekno dawuh Kanjeng Rasul gelantungan numpak bis gak pantes. Lah terus yo aku jalukno sampean kan wong pareke Gusti Allah. Jalukno supaya aku duwe mobil ngono lho. Lho niku Mbah Hamid serius. Al-Fatihah ala niyati ke bisri. Tamune pate kakak. Pun donga dawa, donga niku bapak kula niku keplaur. Terus matur kalih Kiai Hamid. Mereke apa ndak? Niku Kiai Hamid nggih serius jawabin. Ya nek gak Fiat ya Holden. Niku sampean percaya ora percaya kula sing dikongkon golek mobil kalih bapak kula. Kon golek teng Surabaya. Janji golek niku sing to nek gak Fiat Holden terus mon. Tapi niki kula dereng ngomongan kalih abah niki. Bareng akhire entuk petrokimia napa-napa niku wong semen Gresik ana Holden wis apik kula tumbas. Kula go mulih bareng teko Holden bapak kula terus cerita niku. Lho. Kok Holden? Enten apa, Pak? Terus dicitakake niku wau. Mbah Hamid tak mereke. Sayange saiki wis ra ono. La ilaha illallah. Nek ana kok ora usah kangelan golek swara, Pol. Masyaallah. Niki cerita niki wae ajeng cerita bapak kula, Bapak. Dadi bapak kula nilih Kiai Hamid niku guyon ngoten niku. Sitok engkas Kiai Ali Maksum. Niku telu niku wis pokoke gitu. Desane Kiai Hamid. Wong bapak kula niku nate pidato niku mangke kula nek tengene kuburan ditakoki mungkar nangkir. Mak buka. Terus kula guyu. Sampeyan iki sepuh ndek malaikat ora ngerti. Kula niki rak kiai. Pertanyaan kok rempreh ngoten. Niku pertanyaan ibtidaiyah niku. Nalika kula teng jerone lowang buka anune bapak kula niku meneng teng jero kuburan. Mergo mbayang nengko nek tenan piye. La khaufun alaihim walahum yahzanun. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Nek sampean isih susah, isih wedi, wis aja nglamun dadi wali. Kula mau matur nek sampean iki dadi wali karek sithik nek kepengin tenan lho niku. Mergo syarate dadi wali mok loro. Ora nyembah liyane Gusti Allah. Muni nek pangeranku Gusti Allah. Niki sampean sedaya pun sedaya nggih. Wong Indonesia kok Pancasila ketuhanan yang Maha Esa niku Gusti Allah. Dadi kabeh wong Indonesia niki pun Rabbunallah. Karek siji. Syaratnya sing siji neh sampean jejeg istiqomah mempertahankan Rabbunallah niku. Wali.
Innalladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ya ora salah surat Ahqaf. Sak temene wong-wong kalu kang padha ngucap wong-wong mau Rabbuna utahe pangeran ingsun iku Allah Gusti Allah. Tsumastaqamu mongko keri-keri jejeg istiqomah wong-wong mau. Fala khaufun mongko ora ana wedi iku maujud. Iku sing nulis surat Fusilat, iki surat Ahqaf. Kowe kiai kok mbok bantah iku piye? Kowe berarti kisinan kowe engko. Ayat sing member-member pirang-pirang. Tak wacakno sing mbok ngerteni kowe. Innalladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Iki to sing mbok karepno mau. Iki ora soreh, mulane ora tak waca. Ora soreh engko ndak mbok takokno. Innalladzina meh memper, innalladzina sak temene wong akeh kalu kang padha ngucap wong akeh mau Rabbuna utahe pangeran ingsun iku Allah Gusti Allah. Sumastaqamu mongko keri-keri istiqomah wong mau tatanazzalu mongko padha mudhun sapa al malaikatu para malaikat. Malaikat do mudhun lah apa? Ngandani wong-wong mau Allah takhafu, aja wedi, wala tahzanu, aja susah, wa absiru lan nyicila bungah sira kabeh bil jannati kelawan swarga allati kuntum kang ana sira kabeh iku tu'aduna dijanjeni sira kabeh. Tapi aku nek maca iki engko mbok bantah meneh. Niku ora omongane malaikat. Lah fala takhafu wala tahzanu, ngandani aja wedi aja susah. Tapi nek sing surat Ahqaf niki niku sharih innalladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tur aku kepengin ngelingno ning gone ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dadi cocok karo omonganku nek waline Gusti Allah iku ora wedi, ora susah. Nek wong kepengin dadi wali ya kudune ora wedi ora susah. Nek kepengin ora wedi ora susah ya kudu alladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu. Paham jenengan nggih? Alladzi istaqam. Istiqomah niku nggih tetep awake dhewe niku sering-sering ning gone masjid muni ngakune pangerane Gusti Allah. Ning pengajian ngene iki ngakune pangerane Gusti Allah. Ning langgar ngakune pangerane Gusti Allah. Tapi bareng ning gone pasar pangerane wis bathi. Pangerane bathi. Bareng wis ning gone politik pangerane kepentingan. Niki. Nek iso istiqomah terus pangerane di bidang apapun dimanapun juga Rabbunallah yang menjadi di tempat kita itu mencari jawab pedoman Gusti Allah. Ngoten kabeh. Masya Allah. Tapi gini ku istiqomah niku angel. Apik karo dulur ngono ae gak iso terus kok. Istiqomah niku terus. Apik karo dulur iku gak iso terus. Wong Indonesia malah 5 tahun pisan tukaran. 5 tahun pisan tukaran.
Padha Indonesiane. Kok padha Indonesiane, padha Islame. Kok padha Islame, padha NU-ne. La ilaha illallah. Kadang-kadang saomah kok gegeran ora iso leren-leren. Istiqomah niku abot sing wong istiqomah niku khairun min alfi karamah. Khairun min alfi iso ngundang manuk barang ngoten niku iso uga karomah, iso uga ilmu hikmah. Sakniki niku ndang sampean pokoke iso ngundang manuk ya wis wali. Apa nek ana sing kriteriane malah rada lucu meneh. Pokoke sing kiai sing wis rada aneh-aneh ya wali. Lah iku wis tambah gak karuan kabeh iku. Sing wis gak sembahyang wali, wis tambahan. Pun niki Mbah Hamid niki. Mbah Hamid niki merupakan anugerah Gusti Allah dhateng kita. Muga-muga mawon nggih Gusti Allah tesih paring anugerah dhateng kita. Pemimpin-pemimpin sing kaya Kiai Hamid menika. Pemimpin sing hebat kaya Kiai Hamid iku sing kepiye? Nek cara kula ya sing sak maksimale pengen niru langkah jejake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al khairu kullu fittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tengene wonten beberapa ayat tengene Quran menika sing nyipati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara pribadi. Ada yang nyipati Kanjeng Nabi Muhammad kaitannya dengan umat. Kaitannya dengan umat. Sedaya baik yang tentang pribadi Kanjeng Rasul maupun yang tentang hubungan beliau dengan rakyat, dengan umat patut dicontoh kabeh. Sing pribadi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sampai nek kepengin cedak Mbah Hamid mangke teng akhirat, cedak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangke teng akhirat, sampean dadi wong sing pekertine apik. Sing kaitane karo umat wonten laqad mannallahu alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Ana qiraah min anfasihim. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sumpah yakti teman-teman pus paring anugerah sapa Allah ning gone wong-wong mukmin. Saat Allah Ta'ala ngutus utusan dari bangsane dhewe, ora malaikat, ora jin, nae bangsa manusa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sing maca ora min anfusihim tapi min anfasihim. Utusan dari yang paling elok-eloknya kamu sekalian, yang paling agung-agungnya, paling luhur-luhurnya. Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi sebagai anugerah kepada kita. Mergo Kanjeng Nabi yatlu alaihim ayatihi. Yatlu alaihim ayati. Kanjeng Nabi macaake ayat-ayate Gusti Allah dateng kita. Nek jenengan ngertos jenengan niku cilike sepira, Gusti Allah gedene sepira. Jenengan niku cilik. Tenggene namine bumi niki kira-kira mok sak lebu nek dipasang ning gone peta alam semesta. Sampeyan kumpul karo sepoto-poto sing kira-kira jumlahe mok 5 sampai 6 miliar. Cilik banget. Gusti Allah sing nitahno alam semesta kok kersa ndhawuhi jenengan. Lewat malaikat Jibril disampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
terus diwacaake dening Kanjeng Nabi yatlu alaihim ayat wa yuzakkihim ngresikno wong-wong wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah sing berkenaan secara pribadi karena khuluquhul Quran sing disebutna teng Quran wau napa wa innaka la ala khuluqin azim sing menangi Mbah Hamid pasti ngakoni Mbah Hamid niku akhlake masyaallah resik tawadhuke ning gone sepadha-padha ning gone Gusti Allah akhlake wa yuzakkihim yatlu alaihim ayat maosake juga kepada santri-santri kepada umat ayat-ayat Gusti Allah wa yuzakkihim lan ngresiki Masya Allah Mbah Hamid kepengin niru Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam diwarai wong-wong iki resik ora kok mau njaba tok tapi terutama resik njaba jero nek resik njaba iki gampang dilebokno ning gone tukang penatu resik kabeh sik jero niki sing ora duwe sirik drengki ora wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba lan hikmah Mbah Hamid nggih mulang kitab Quran mulang hadis sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak hanya dibaca tapi juga diberi contoh ayat sanes malih fabima rahmatin minallah lintalahum wa in kunta walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin niki Kanjeng Nabi sing kepengin ditiru kalih Kyai Hamid mergo rahmate Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lembut Kanjeng Nabi niku halus Masya Allah basam menika wajahe tersenyum mboten kok lambene mboten bibirnya wajahnya tersenyum nek kepengin sampean bayangake nek bayangno Kanjeng Nabi sampean mboten tumon mboten nate menangi sampean sing menangi Mbah Hamid sampean bayangake Mbah Hamid napa sing ketinggalan meseme Mbah Hamid wajah yang halus bicara halus kula nate didu kalih kiai kula kalih Kiai Hamid pas Kiai Hamid teng Krapyak kula niku nalika niku tesih rada polemik kalih Kiai Ali Maksum guru kula ki ambak lha Kiai kula niku kaya bapak kula ngoten modele niku lucu Kiai Ali niku Kiai Hamid rawuh mriku iki lho Mustafa nasekati sengeni niku Mbah Hamid ngendikane nek nyengeni aku ora biasa ngandani yo ora iso aku tak cerita wae terus cerita kiai-kiai sing senengane musyawarah halus banget ya Allah ya lintalahum in kunta fadhon ghalidhal qalbi law kunta fadhon ghalidhal qalbi nek Kanjeng Nabi kok kasar wangkot ora duwe sakenan karo umat bal do blayu kabeh min haulik berlari dari sekeliling Kanjeng Rasul di Kanjeng Nabi lembut halus lapang dada wong pemimpin niki ayat kepemimpinan Kanjeng Nabi itu memimpin jadi setiap pemimpin niku kudu duwe ra'afah duwe kasih sayang punya kelembutan kepada umat jadi aja biyen niku nek wonten tiyang sumpek pikirane sumpek
Ngerti sumpek sampean? Niku nek sumpek zaman Kanjeng Nabi. Niku sowan Kanjeng Nabi. Durung matur soal sumpeke, lagi nyawang wedanane Kanjeng Nabi, ilang sumpeke. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Urung matur sumpeke apa, nyawang wedanane Kanjeng Nabi, sumpek ilang. Lho saiki iki ora sumpek ra apa, nyawang pemimpin malah sumpek. Waliane. La ilaha. Oh ini Kanjeng Nabi Muhammad sumpek ya. Pemimpin Kanjeng Nabi niku dadi lintalahum dan dadane jembar. Fa'fu anhum. Nek duwe salah ning awakmu ya ngapuranen wong kono wong rakyat ya biasa nek rakyat salah. Ngapuranen fa'fu anhum. Dosa terus nek dosa ya jalukno ngapura wong kowe pemimpin. Pemimpin itu ngatasi kabeh. Rakyate diopeni kaya anake kabeh. Nek ana salah di ngapura sing dosa dikandani terus dijalukno ngapura ning gone Gusti Allah taala. Fa'fu anhu wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri. Kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku melibatkan rakyate, anak buahe, umate untuk dimintai pendapat. Ora kok otoriter. Pokoknya manut, gak manut tempiling. Rak manut rekol. Rak manut, ngono-ngono iki. Kanjeng Nabi basyawil. Kanjeng Nabi kurang napa, nabi kekasih Gusti Allah, utusane Gusti Allah. Jenengan tingali teng sejarah. Kanjeng Nabi ajeng teng kene Badar musyawarah kali umat. Ajeng leren musyawarah. Teng kene perang Uhud ajeng menghadapi wong ngameh nyerang. Kanjeng Nabi musyawarah. Padahal ora usah musyawarah wong Kanjeng Nabi. Mesti pun sip. Tapi ini ngajari pemimpin musyawarah. Dilalai kok Mbah Hamid menika. Kula niku nek ketemu Mbah Hamid niku nggih sumpek ilang. Kula darani kula tok ternyata niku wonten rumiyin Rektor Yunisma Pak Tolkah Hasan. Niku nalika Kiai Hamid kapundhut nggih keluh kesah kalih kula iki terus sapa gentine iki. Aku iki nek pusing-pusing mikirno anu iku terus mbiyen mok sowan Kiai Hamid terus ilang kabeh. Saiki sowan sapa? Ya engko jajal-jajal sowan aku jare kula. Nek tambah sumpek ya nasibmu nek. Masyaallah. Tur niku wau sing kula critakake nalika dadi kula teng ajeng Kiai Hamid teng mriki Mbah Halib guru kula teng grini. Nasekati man. Niku nasekate napa? Cerita. Mbiyen Syekhuna Termas iku musyawarah iku karo Gus Habib putrane. Ngoten niku. Lah iki Kiai Ali malah ora cilik gurumu dadi ya musyawarah apa-apa karo kiaimu. Ayat malih pengen wis awahan. Syekh. Pun rawuh to. Habib. Sarening Habib pun rawuh, kula niki mok nggo anu mawon, nggo ngenteni Habib rawuh. Dadi sakniki pun rawuh dadi kula punggel, nah. Nah, mboten niku Kiai Habib udah rawuh, wis istirahat. Pun nggih. Pun mangke disambung malih liya dina nggih. Pokoke ampean niku niki dina sampeyan eling-eling niku wau. Dawuh-dawuh Allah taala wong awak sampeyan niku mengaku Islam. Ngaku Islam dadi sing diwaca ya Quran. Niku sampeyan tingali mangke sedaya niku. Niku wonten kabeh sampeyan rasa bingung. Niku saiki ku akeh sing do bingung. Mergo kok ana sing kabeh kok ngaku kancane rakyat, kabeh kok ngaku NU, kabeh kok anu, kabeh kok njaluk dipilih. Iki sing tak pilih sapa kok apik kabeh.
dipilih kabeh jarine gak sah. Lah repot, do bingung. Lah kira repot kabeh. Iku tak senengi kabeh tapi tak pilih kabeh kok gak oleh. Nggih. Ora rawuh sedaya, kula njaluk sitok mawon sampean ora iso niru kabeh apa Kanjeng Nabi menika lakune, Kiai Hamid napa lakune. Kula njaluk sitok mawon. Sing lembut niku wae nggih. Nggih. Sampeyan umpamane kok rada kepengin kasar sithik, sampeyan eling-eling Kanjeng Nabi, sampeyan eling-eling Mbah Hamid. Kaya ora usah petentengan nggih. Ora usah petentengan. Pemilu ya ora usah petentengan. Ngono. Nggih. Ora usah ngantek tukaran nek sing kiai ya ndongakno, ngono ya ndongakno. Ndongakno kaya iki. Kei restu nek iso dikei restu kabeh. Nek manfaat karo Indonesia, muga-muga dadi ngoten mawon. Tapi ora usah petentengan. Wong iki dulur kabeh kok. Calon-calon iku dulur kabeh. Niki beda-beda kabeh. Pimpinan sampean niki. Niki Mas Hidayat Nur Wahid PKS. Stisno Bahir niki Mas Sutisno Pan. Lukman Edi niku PKB, mbok PKB sing ndi pokoke. Gus Mujib. Niki dulur kabeh. Padha Indonesiane, padha Islame. Kabeh nek sampean takoki ya, kabeh caleg-caleg niku nek sampean takoki, kowe kok nyalek ana apa? Apa kepengin nampang ning ngene wit-witan? Mboten jawabe mesti iki ya kanggo Indonesia, kanggo rakyat Indonesia mesti ngoten. Lah nek kabeh kanggo Indonesia, kabeh kanggo rakyat Indonesia, lha apa kok petentengan? Ngoten ya. Ora perlu petentengan. Engko endi ae sing sampean pilih, endi ae sing dadi, toh sing dipikirno Indonesia. Semanten kirang langkungipun nyuwun agung ing pamunten. Wallahu yuwaffiquna ila ma fihi khairul Islam wal muslimin, khairu Indonesia wa Indonesiin. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum wal afu